mulya jaran lair putri Sulesta terus pisan nyuwun sambung wanci dalu Mas Uncek diaturke swara saka Niken Salindri katur Bos Tarnotanya Jaya ugi oh nggih Bos Maris Sugiono Surabaya oke Pak Enanda ya juga Pak Eko Mugiono mboten nusupen abahmu Sidik amanah saking Tulungagung Pak Nardi saya mulya ode sambung wanci dalu sing gedhe kang kang mas papujanku jajan kang iku sambung kumbang wanci dalu apa iya kahayu saremo lawan Gus Audit jan penake kaya ngene sing joget Uncek sing nembang Niken sing ibot Agus jan sing senggak no wah jan gayeng terus mendah paya loh yen tersita lan nandika sesti bakya mulya iki mau tembangnya apa nduk? Sambung wanci dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. nggih Diaturke karo Niken Uncek mek ngrungokne karo joget. Iya. Lho, kowe kok ngrungokne? lajeng pripun lho? Lah, iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu joget iki lho? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang ket sore mau bar iki berlimbuan ya jek anune. Pengrawit ya wis nabuh wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh. Aku ya wis nyanyi sama trimo men joget tok. Men joget tok iki nanggapne kowe. Lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lembok jogeti ya ora semangat. Ra semangat. Jogeti sinden-sinden ya semangat. Semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan ngono. Malah linggo. Ya Allah kok. Wong iki atur panglipur kok nguntuk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki gegerku ora ketok lho kok mburi. Gegerku ora ketok. Iki apa pothok ra beneran to? Golek engkon sing penak, golek engkon sing apik. Komposisine iku. Ya Allah kae nutupi kotak iki lho, Iya nutupi kotak. Percuma ngene iki terusan nenek. Alah, boh.
Wong nek Titi kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ra beneran tenan ya. Aku bersyukur. Bersyukur. Bener ra bener. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya. Kok syukur kok ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jal kowe ngletak kok ngletak kowe lungguh wis lungguh ya. Mas aku iki mau tembange sambung wanci dalu. Tapi cahayu pundutanipun sing aku andalem Soibul Bait panjenenganipun Pak Nar. Pak Nardi. Mati Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersakne ana Napa wau? Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun panjenenganipun menika katresnan sejati. Nah, manut Warudoyong. Cahayu, manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayupan nika to. Warudoyong menclok ning Kuwi walang kekek. Warudoyong Doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saikine kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresna sejati, katresnan sejati. Katresnan sejati. Pundhatanipun Pak Nardi diaturke sedaya kru saking UD Jaya tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresna tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa piye? Ya Allah. Oh, tenan to blawur tenan to. Salah ngaloke. Apa to judule apa? Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lah, Bu. Sing bener Tresna tekaning pati sing bener. Lah nggih jenengan wau kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mau terokne iki jan rumah sakit. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut ngono ae. Tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Oh nggih, ha niku manut panjenengan diaturne LDR sing langgeng dayane rasa, Mas. langgeng dayaning rasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang po kuwi mau. LDR ki Ladrang to. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Hah? Rada alus ngoten. Oke, Tresno LDR. tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya, LDR langgeng dayaning rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Ngidung. Mboten usah ngidung ya, Nduk. Ya ene kok ya. Golek ngidung ditinggal turu karo kanca-kanca. Nggih, leres. Dipun menyang masih semangat kali anu Mas Uncek urung kondur iki? Nggih. Semangat. Kula kan baten to, Pak. Heeh, Tak senten sandale bocah cilik iki sapa? Lah iya, baru cah cilik ndelok wayang cahine kok rung mulih. Tibake. Iki nenggone ning kono to. Mbok digawe to. Witekno tirakatan nyenyuwun mring Gusti. Kuwi sandale adik ini kan sapa adikmu sing cilike sapa? Iya. Adia kaya digawe kaya. Sik cilik iki kudu tirakatan men sok lek wis dewasa ki. Anu bisa manggih mulya nek dewasa. Dadi berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, ngono ka lho. Dadi sakit dahulu. Heeh. Bersenang-senang kemudian. Nah, pepatah mengatakan seperti itu, Senange mbuh. Lho, piye to kowe kok ora positif thinking ki? Iya. Dadi harus optimis cah bagus aja nganti mimisen ngono lho. Apa? Pesimis kok mimisen. Mimisen. Oh, pesimis. Jadi kudu yakin hidup itu harus bahagia. Nah, niku perlu. Nikah urung kondur kok mosok kowe ra marem. Lah aku kula niku kaget lho. Tak kira ki niken mau ki wis reneng. Lho, reneng ngenyek kowe. Niken iki betah melek kok. Maksudnya reneng iki piye genah kene meger-meger sehat. Aku mau kan nuk neng kono. Nuk neng kono kan ra ketok ngono lho. Tak kira ki wis kondur. Nuk adewe janjiane lek limbukan mudun ya. Ning kan ya atine adewe iki ra tega. Bener, heeh. Ora tegane mergo apa, Nduk? Mesake Pak Gareng. Oh iya lah kene papah. Lah kowe karo aku nyelukmu apa? Pak Gareng. Pak Gareng. Aku bapakmu kok ya, Pak. Lho terus Dik. Lho, Dik masamu kowe rabi karo Mbak Yuku kapan? Mbah. Mbah. Mbah lho masamu anakku
Bapakmu apa piye? Oh ya wis anu, reng. Piye? Oh, Dean. Lah apa-apa kok Nranyak. salah. Apa-apa salah. Ah, rewel ya sowan Pak Nar. Salah kono salah. Rewel. Iki ya candak wong lawas lho Nduk iki. Menang-meneng kok cilik tuwa lho iki. Tuwa. Tuwa piye senok. Oh, lahire bareng anu ya, bareng reca anu ya, Reca bladak. Asaku. Wah jane mangsa gara-gara menika Cahayu. Kula nderek panjenengan diaturke buat dulur-dulur sing dereng kepareng kondur sik padha kepareng nenggani. Nggih, biasane lek ngeten iki kan penonton-penonton yang suka lagu-lagu halus. Oh ngono ya, carane nganggo rasa. Pecinta lagu seni. Mat-matan. Nggih, mat-matan. Mat-matan ki adike mot-motan. Mat-matan iki ngeten. Ponakane ya kuwi met-metan, met-metan. Duwe sitok. Duwe dulur jenenge matematika. Mas aku matematikane ra apa-apa, kane ra apa-apa, lah matine. Aku tembangin apa lek mat-matan, Nduk. Monggo kula nderek napa langgam napa jineman? Anu langgam mawon. Langgam mawon. Mboten jineman mawon to. Jineman to. Anu Sapa? Dalange sapa? Dalange sapa kok melu-melu? Dalange niki. Lah kok melu usul? Aku ya gur usul yang ditampa ya matur nuwun. Lah wong dalang kok dijak rapat ki lho. Kowe ki ngawur dalang kuwi panguwasa penuh ning panggung mok jak rapat ki lho. Nggih, nggih. Mas aku. Napa Nduk kenek telek? Tak pengen mlaku karo iki ngengkel kaya rumah aku. Lah kok teleke uncek niki. Iso telek kok iso nang aku ki apa aku anggere mlaku macrit kaya mentok. Jupuk. Rumah aku ilakno. Gah. Wah niken ki bengi iki kaya oleh. Saya urek kecing ya. Lah permen karet bar dimut kon geret. Ora apa-apa ya permen bekase wong ayu kok dijino. Alah bekase wong ayu padha wae. Ayu elek ya entangi turu kecing. Lah. Jare sapa tangi turu mangga. Niken bengi iki jan kaya oleh dolanan rumah aku. Iki Hati-hati lho. Hati-hati. iki cara wayang no. Niken. Lho niken gidru-gidru kalau ngompol gara-gara kowe lho cek rumah aku. Napa mboten. Permen karet dadak kebablasan ki kok. Ngebal kok ngawang ki lho. Ngene lho. Ayo Dang. Rumah aku dek iki. Lah no jimukno. Rumah aku. Nek iya no, ngene iki suka parisuka wonten dalem agung Pak Nardi. Nyoto nek Pak Nardi menika piantun budaya, Nduk. Ben taun lho wayangan seperti ini. Alhamdulillah. Setiap awake dhewe mbiyen kan tau tinimbalan rene to, Nduk. Milem. Lah, zaman karo Abah Kirun. Karo Apri Mimin. Terus karo sapa kae Jainul. Heeh, iki kan Jainal. Jainal kan iki. Jainul. Iki Jainal iki. Asline ra cetha. Ngomong kok dadak bablas e. Ora apa-apa wong. Yang iki menungso ki ngantuk ki jenenge manusiawi kaya. Nggih. Napa? Oh, tapi niku pun dangu nggih, Pak. Lho, wis no 3 tahun yang lalu. Oh, 3 tahun yang lalu ya selali berarti, Pak. Lho iya, ning bengi iki kan sowan rene malah eling. Oke, alhamdulillah. Coba tembangin apa? Manut panjenengan. Langgam. Oh iya no. Langgam. Nyemek-nyemek. Heeh, enek to langgam nyemek-nyemek enek langgam nyemek-nyemek. Enten. Piye kuwi? Impenku mawon. Lho. Impenku sing impen ki rena-rena, impen dek mau bengi kuwi apa sing impenku dek bengi kae manut sing pundi Dek niki? mau dek bengi kae. Oh dek bengi kae. Apa kowe dek bengi? Dek bengi kae. Wancine jam 1 kuwi ta. Dek mau bengi. Dek mau bengi. Dek bengi kae. Kuwi mau gabung. Beh. Iya sik ditenggani karo dulurmu lho. Sapa? Mas Nanang. Wo Nanang merem Oh, iya. saka Nganjuk. Kuwi pancen Padha-padha. tau tak kandhani pokok wayangan nang daerah sing kena dijangkau susulen cah bagus. Oke, Nanang merem nyanding ya kuwi anu ya engkike ya. Sing ngendang niku engkikipun anu nggih. Engkikipun Nanang. Heeh. Wah, rokokane. Apa iso ngendang? Gejale. Nang. Nanang iso ngendang lho cah bagus. Alah. Oh, Ngendang kok dodok lawang to kuwi. dijawabno. Nanang iso ngendang to Jak Bagus? Ora, ngono. Aku.
Ya, emang bawani ya kenek Mas aku. Dibawani. Loh, niken ki los pokok bengi iki kanca-kanca ki sebutuhe ngancani awake dhewe melek. Ya kowe sing dadi impene ya. Kowe niken pamane ngimpi buruk, kowe sing dadi impene. Oh. Ya. Mimpi buruk maksudnya buruk aku sing dikejar setan. Iya. Ya, wah jan. Kiraku komitan citra Uncek ki ngawur Mas aku diwehi rokok uncek cerutu lho. Niku napa lho, Pak? Rokok cerutu. Masa kok Lek kowe uncek. Mbak rokok apa ya? kok pulen? Bohong to. Hah? Kok telo ta iki lah tak kira lek batin kok kaya cerutu Mas, mriki kok dawa men. Nano. Aku sak Kayak rokok. uncek. Enak lho, wayang saiki ngene iki dalang nyambi ngemil lho, Leng. Pelawak nyambi meneng dongong ya oleh. Nggih. Sinden nyambi nembang ya boleh. Benten kalih Nggih, riyen. no. Lho iya no, kiraku. Terus Mereka suami taan niken iki cara wayang napa Cah Bagus? Sri Kandi. Sri Kandi kok gagah gede dhuwur. Lah napa? Sri Kondo. Sri Kandi ya Sri Kondo. Lah kok kaya wong lanang Sri Kandi iki pawakane miwing mlakune ndangak. Nek ngene iki moblong-moblong sing diarani wanita blongor-blongor ki kaya golek kencana ki ya Niken Salindri iki. Oh, Sri Kandi ora kaya golek kencana. Oh, Durpati. Sapa? Durpati. Durpati ki ora eneng kaya ngenyek kuwi. Aku ki pama wayang ki ya Niken Salindri. Nah iki lho. Pawakan Drupadi nalika ning Wirata jenenge Niken Salindri. Salindri. Oh, Salindri. Slendro lek kancamu cah mblora kaya Salindro ra melu kok. Niken Salindri. Salindri. Jan bocah ayu, suarane apik. Jamune sapa to, Ken? Hah? Jamune sapa? Jamune sapa to? Nya digawani anu lho. Iki kobongan, Pak. Dipateni. Kayak goro-goro ta jenenge. Sandale anak ini kan mau gawa, adik ini kan mau gawa ku lho rumah aku kobong engko. Rasaku. Aku apa Aku tahu percil dibakar. Percil ki mbiyen tau tak bong ning ngene buwi ngko endi ki kok endi. Nanti kene karpet iki kobong kaya wayahe ya dimut wong kowe kulino sulapan. Langsung dilek. Dilek. Nah aku ya ndak. Ngregeti. Sapone. Anggrek kowe iki nyapu ya nyapu ning aja ngentut to. Ngawur. Lah nyapu kok matut ki lho. Rumasaku. Oh, lah kula kinten jenenge Tut tok. Rumasaku. Nyapu sing arep disaponi iki rokok. Ora arep iki. dirang-iring digawa. Aku bagian nopo to jane? Layang Ginawa Maruta. Iki nek asline bawane apa Semaya apa kae? Napa? Bawane napa ning asine? Angenteni. Angen. Lah mosok angen Tanteni, Pak. Oh, tak enteni. Heeh, terus. Ginawa Maruta. Baik sing resik lho, lek ra resik bojomu blewok. Terus. Bono. Teni. Alah laler.
Iki gudhekku ya. Oh, Kok reken laler gudhek kok dituthuk. tak kira laler. Ya. Wasuwe taan teni rasaku ngantuk Menika saking Mbah Gut nggih, Mbah Gut Hontong ngertaken Setya Tuhu kalian Kutut manggung. Nah, Bagut. Terus bicara krungu samaya muncake ngrungokne bawane niken modele kaya niken iki bojone ngono lho sajake mung gatekne ngono Lah tenang. aku ki mboten gatekke niku. Lah wong aku nyapu lho kono kok melu srek ngrungokke mriko. Pak Nardi kok ya kete nyapu to, Pak. Ora apa-apa nyaponi penyakit, nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger warase. Terus elingayen laler tok Pak Mulane adusa. Arep angkat radus. ngono yahene iki apane adem ki laler ki ya ndelok wayang. mboten kula mau ketemplokan malih uncek ngono lho malih laler Uncek ki rajane laler kok. Aku apa bathang. Ora lah. Ya. elingayen taan teni Ya. Kledang lakae Unceke pucae ta Oke. Tibake tak anteni napa impenku? Manut panjenengan wong bengi iki saorarane kaya penjane tak wene kemerdekaan. Kebebasan. Impenku ya kenek, tak enteni ya kenek. Manut panjenengan. Tak enteni ya. Nggih. Oke. Ya. Aku. Kuwi ta? Genes. Salah. Tak enteni sing ndi? Tanteni timbuling sila Nano. Kuwi ta? Oke, manut. Yo. Anu wae. Ya, Dek bener-bener. mau bengi kuwi wae lho. Bawane ya impenku aja. Nah, wis kuwi wae. Dek mau bengi. Oh, iya. Aku turu ngiler. golek sing pengasih. Ya. Fotomu. Krungu umang natak kari Dat.
asu manding. Yes. Hilang cepel Dut. Niken ki tembang apa-apa iso, Mas. Lah nggih. Uncek alus iso, kekinian iso. Mau multimedia. Heeh. ning Dadi apa-apa eneng. kok multimedia. Multimedia Multifungsi. Ya paling ora Aku oloran. Inggris, aku. Oloran apa kuwi? Olron, oloran. Olron. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwih remen ngeten iki. Lihaten apa? Luwih ayem lek pas langgam napa jineman ngoten Oh, niku matan. Luwih mie goreng, mie rasa, ngoten. Nggih. Luwih mie rasa. Na. Ya. Aduh, impenku sewitan katamu tega mrengaku kabarmu Teater itu tembak kan impen keluarga masyarakat mapare mboten sida mulya. Swanten saka genduk bocah ayu niken Salindri. Unjuk marang keluarga Agung Pak Nardi. Juga Udi Jaya Mulya anggenipun tasakuran tutup giling tutup popokan manggi berkah lan karahayon Allahumma amin. Awas. Wangan joget tak bagus. Cek raja joget. Ayo, videonen po. ngimpi tenan. Dasar sing joget ya besus sangka kadoan ora ketok ning besus. Usus. Besus niki pantes. Kadoan kaya bayangan. Ora ketok kae. Dadi ketok pantes ngono. Ya. Trik. Salah. Trik. Tenanan trik. Mandekmu get-geti kancane no kok. Blak tung tak.
ayo. Wah, Niken Kalindri. Mbak Niken. Iki acarane pirang-pirang kok Niken iki. Iki mau Pak kula mengke badhe mbacut. Men pinarak dhisik. Kaya sing penting pokoke mangke seger waras ya, Nduk. Najan to suwe ora ketemu ning tetepe saling interaktif saka kadoan. Saling ngodinonga. Ya donga dinonga kaya uncek Mas ya suwe ra petuk kanggeku ya ora masalah. Ora masalah kok aben dino petuk gen TikTok. Mas aku. Tapi kliak-kliak watone kecandak. Ning sadurunge pundutan menika tetep halus dhisik. Sak ramban mawon nggih. Agung nggih menika Bu Kasih utawa Kang Putra nggih menika Pak Nardi utawa Pak Ganong. Nggone Kapornyata panjenenganipun sak keluarga ya kuwi netepi kewajiban ngaturake wujuding rasa syukur marang panguwasaning Gusti Allah. Awit Kapornyata dina iki nggone makarya ya ki saka Ude Jaya Mulya manggih wujuding lancar gangsar lan manggih berkah. Ya kuwi bengi iki dalam rangka tutup giling, dalam rangka ya kuwi tutup pok-pokan, Nduk. Ya, muga-muga Pak Nardi sak keluarga utawa Pak Ganong, kaya sedulur tuwa kok iki. Nggonku manjing raket kekadangan kalian panjenenganipun menika wis ora kenek diomongke, Nduk. Kapornyata muga-muga dalu menika antuk donga para sepuh sing padha pareng rawuh, para tamu agung, sanak kadang pamong mitra tangga teparo kabeh manggih wujuding karaharjan niat saka panjenengan Pak Nardi sak keluarga utawa sak kukuban nggone nindakke syukur awit saka wis lancar dumadi tutup giling utawa proses penggilingan nganti tutup giling iki nganti tekane ya ki tutup popokan manggih lancar gangsar lan sukses. Muga-muga Ude Jaya Mulya tansah manggih jaya, tansah manggih mulya. Allahumma alhamdulillah. Wong sak mboten-mbotenipun Pak Nardi menika piyantune budaya, Nduk. Ben taun Kapornyata panjenenganipun menika kena diarani penanggap wayang sangat istimewa. Wit wayangan iki wis ora kena diitung, Nduk. Awake dhewe golong keri-keri iki ning alhamdulillah bisa ora keting kekadangan. Pendak wujuding kelancaran nggone buka giling nganti tekane tutup giling. Buka pok-pokan nganti tekane tutup pok-pokan ya kuwi tebu. Kapornyata mimbu ana wujuding katentreman karahayon manggih berkah murah sandang pangan rezeki. Panjenengan mesti nindakke syukur ya kuwi nggelar wayang kulit. Mula wayang kulit wae ora mung sewengi, Nduk. Ya, nganggo orong wengi. 3 tahun ini jadi aku selalu tinimbalan ben tahun wis ana ping 3 iki mesti nanggap wayang rong bengi. Tepuk tangan buat Pak Nardi dan Ude Jaya Mulya. Sing wis kepareng ya kuwi dana rasa marang warga masyarakat tangga teparo kabeh sing padha kareng karo kabudayan nggone nindak syukur kanthi srana gelar wayang kulit nguri-uri kabudayan Jawa ingkang adiluhung iki manggih wujuding berkah, lancar, gangsar lan sukses. Upamane ana wujuding sambekala, upama ana wujuding balak bendulan penyakit, ilango badara dina iki uga. Dibudalke saka ati wong ayu. Ya yo. Lan nuwun marang panguwasane Gusti Allah muga niat saka Pak Nardi sak keluarga uga Bu Kasih lan para putra kabeh manggih wujuding seger waras ora sandang pangan rezeki. Ya yo. Ya si Habibillah Satria Allah. Pam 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 pam. Salamullah ala Toha Rasulillah.
Coba Krisnia. Jangan lali ya kali rugi Cobi diabarke Mbak Ika Antonia. Ya. Tan saya ndatra didik agama ya sedaya pam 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 Nang papan wasane Gusti Allah muga sing dadi niatan dadi sebab jadi mulya Pak Nardi sak keluarga. Boleh kaponyata sakurane nggih menika tutup giling tutup pokokan mangga berkah sak terus tansah mangga sedaya warasan dan pangeran rezeki rahayu selawase Allahumma amin. Mbak Sendur mutaning mripat awutaning ati sengsara. Amin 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 ya robbal alamin. Ya atur panglipur ya silaturahmi ya ndedonga bebarengan. Apa kang dadi lekase saka penjaripun Soibul Bed penjaring yang menulya mriyo Mas Nardi utawa Pak Nardi utawa nek warga masyarakat ngarani Pak Ganong. Oh ngono. Panjenengan padanan kok nduk, parapan. Kaya aku kuwi Rudi, celuk aku ya Gareng. Oh, padha karo ngono kuwi. Sing ibot kuwi jenenge Agus, sing ibot kuwi ya celukane Mas Mendes. Ngono kuwi ya. Anu, ya. Terus sing ibot sitoke sing enom kae jenenge Jovan. Oh, celukane WA. Lho, dadi kabeh iki carane iki beda-beda, Nduk. Kaya ngono. Kuwi men saya akrab nggone Sarawungan. Oh ngono. Terima kasih Pak Nardi, juga tidak lupa inggih menika menulya Bu Kasih. Kapur nyoto tasakuran ingkang putra menika mambiya wujuding seger kewarasan murasan ndang pangan rejeki Ude Jaya Mulya tansah mangke wujuding kajayan lan kamulyan Allahumma alhamdulillah. Ya. Iki tahun ketiga awake dhewe tinimbalan. Nek sing biyen karo kaya rong wengi nduk sing semalam awake dhewe sing hari kedua ya kae. Ya. Hari pertamane ya kuwi Mas Bayu Aji, putrane Swargi Mbah Hanom Surata, jaman semono. Terus bano tahun kedua ora lali ya ki awake dhewe. Sesuke genti Mas Cahya Kuntadi. Oh ngono. Dalu menika tidak kalah dengan event-event sebelumnya, Nduk. Pak Nardi sak keluarga lan Ude Jaya Mulya menika gelar wayang kulit tanggal 21 iki awake dhewe. Tur kena diarani aku ya nggawa anak wedok sing saka Kediri kene, ya kuwi Genduk Niken Salindri. Oh wis rawuh. Wis ket sore mau. Uga tidak lupa mengke apa UCS. Sapa? Uncek Sanusi. Oh ngono, Mas Uncek.
Engko ya diaturi minggah, digoleki wektu sing prayoga. Nggo nggayengke swasana atur panglipur silaturahmi marang warga masyarakat Mboto Sidamulya Wates Kediri. Lah, moting ati sapa? Mbak Sendur, tapi nyuwun berkahipun, Mbak. Dereng ngantuk teng, Mbak? Dereng. Dereng. Pripun leh kula cek son sonten kala wau. Wah. Wih. Mantap. Mantap wong sinden cakra budaya iki tenan kaya mambeng idong hot kabeh. Ayo. Aku ya nonton kaya wah Intan wis kadung nyekel wayang jan ora kaya Intan. Mbak Sendur leh mlaku klenek merbawani weh jan tenan. Kanca-kanca pengrawit ya ngono, eneng Fani ya dapuk wayang wong dadi bogang. Apa Bagong? Ya. Wating diaturke dulur-dulur Mboto Sidamulya Wates Kediri. Ya, Bu Kasih didongake enggal sehat ya Cahayu. Ingkang ibu saka Pak Ganong, muga manggiya seger kewarasan. Lanjut. Mereka juga ditonton dari penonton sing saka ketebian. Mboten supe ning menapa pundhene awake dhewe Mbah Amu Sidik Aman saka Pondok Pesantren Al Badrul Alaina karo Gus Audin lan pesona santri kabeh padha nobar. Oh ngono. Kuwi ya wayangan kok Januari nek ora kleru. Ya, neng pondok. Kok ya aku nggawa niken iki wis tak telepon esuk mau, Pak Soleh sing tak telepon. Lho. Lah niken. Niken iki lek nelpon ya awan iki ya turu ta wong bengi ora tau leren kok. Ya. Mung jir. Lah kok mung jir kok. Ya. Mung sira meraat. Kagem penonton sedaya ingkang mapan wonten Sidamulya Mboto menika. Bapak-bapak saking Polsek Koramil matur sembah nuwun. Ingkang sampun berkahi. Ya. Bahwa Sundalu Mbak Timbuk badhe nyelakon nggih sabar kalian tamu undangan nggih. Matur dalu saking tim parkiran Etan. Oh ngaten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dirubikaken salam saking tim parkir Wetan. Wo padha. Nggih. Nyuwun lagu nggih ana Banyuwangi gumpukan semono kalian si kucing saking Inggam Bogem Budak Kediri. Ya. Terus kaya
Dendel kae mulo Dendel mumbul diaturke dulur-dulur Boto Sidomulya kaya kupulan satelit Injeng Kocok-kocok parkiritan Dedel mumpul Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dalu kiru digareng kula cacu kaya kupulan satelit Injeng jejer jaran sembrani aja nyangkut barang lain urip saiki apapun keadaannya kudu seneng, kudu menikmati apa wae sing dinyangi lelakone nduk ngono. Swara suling kumandang swarane. Silva, Nur, mau, Silva. Trenyo hati halo, Bibir. Terima sehat walafiat dan bagus. Pak Gepeng, Bu Ayu.
wis. Kok ae kok iki opo to ya? Selamat malam. Selamat malam, Pak. Ayo, muni sampean yo yang sego. Kami boten. Napa? Ya kok jenenge manungsa gitu ya nggih sego. Mosok panganane menyang lho. Lah sapa ngerti kaya wong iki suwi ora petuk, suwi ora kepanggih, suwi ora sapatemon kaya sak sirit dhewe ya takon tinakon wajib dijawab kanthi becik aja nganti ora enak. Pak. Satu. Prasawa sesuai Pak Bak. Lah Satu nanti napas. lah kancaku ya biyen kancaku. Ora cah jeneng kok. Lho iya. Kok foto direncangi saniki. Ya ya kudu anu andem Basuki. Oh, ngerti. Kono sing ning kono, aku sing ning kene ngono lho. Ora kenek rebutan kon ngono ora kenek. Sampe kok dilongo ngoten. Lengkapi, sitok ning kiwa, sitok ning tengah, sitok ning isor, sitok ning mbungkut. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho kok tekan kene jam pira ngoten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh. Ya wis Teko kene ngoten awakmu mawon. rene nu merongos jam pira? Ngono lho. Wah, awet wau jam 12 ya ne. Wong bocah Kula nyetetek enten mikir sinden. dilus ora kenek. Masa Nggih kok nyetetek enten mriku wiwit kala wau. sing amen semampu dintuti megal kuwi Dan ketoke wayu-wayu. Wah, mumentut ramune godhone rawuh. Wis aku ora apa-apa kuwi rezekimu. Ya witekno pripun lajeng riwat mriki boten saged. Lah nyapa? Lah yai kata semanten katahe. Pancen kabeh berkahi Lah nggih. dalam rangka Pak Nardi ngene kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng lumpat pager gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen yang kono aku. Lah raya diraya wong iki dibae sampean to. Nggih. Raya-rayane ngono iki mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso merenges bagi wong-wong iki. Lho sajen kok mendelik lho tibake wong. Aku wis ngumpet ae lho. Lah iya Ora dadi tok-tok nih aku ya. ngetokke iki lek wong budi-budi ditokne sore ora apa-apa. Nggih. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh, Mergo dhewe selo-selane selo, ngene selo ditokne. ditokne. Ditokne lek selo selo. Selo, yen wis selo ditokne. Ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Oh. Kabeh ku duwe nek selone. Oh, nggih. Mangkaku Nggih, pun tepan kali Pak Nardi. sampun. Pun jagongan. Mumpun. Ngomongnya apa kowe iki kok ora ngerti kok bengkonge. Pak Nardi tangga kula niku. Lho. Pak Nardi, mboten sik gemoyo tanggamu. Pak Nardi mriki to? Lha iya. Dereng. Lho, kowe urung tindak ngono. Kula wau mriku Hah? mau nurut nguyuh tok. Lah, lho tujune. Waduh, lho. Wong ngono kan brobos kaya tikus brobos Enten mriku wau. Nggih. Ware ndrutus kaya. Sing terus pripun lho kadung ngeten kok. Pak Nardi Nggih. utawa Pak Gano. Nardi utawa Pak Gano. Nggih. Jadi asma ki Naryo Joko. Leres. Ini tasakuran tutup giling karo tutup pokokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Lek ora lucu sampeyan rencanane Pak Nardi lagi kayak gandengan. Gandengan apa tuh? Lho tapi timbang-timbang Pak Nardi. Lah terus gandengan kok truk kok gandengane kali kula niku hubungane napa? Yen truk niku kan gedhe. Kek paham kek ya? Kek Gajel tok. gajah. Lah iya nek basane kene kek. Kek nggon aku mati kok. Wah. Oke piye wis kek. Aku siji desa mawa codot. Mawa cara. Ayo carane codot ki beda-beda. Oh, oke, codote Blitar kali Jawa Tengah benten. Iya, ning Jawa Tengah ki nyokote halus, Nggih. kita ki wah, langsung ilang gas. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking UD Jaya Mulya. Leres Lho, tulisane lho, nggih. UD Jaya Mulya. Lah kuwi lha nek tulisane gedhi ning ngono ki. Putih to, Allah. Kowe iki rene kan nggo mripat tapi no. Kuwi lho, UD Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak. Nggih, nek ora nggih, sih. Si bene ro kabeh kok. Putih lah boten nenten lho. UD Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Kulo tulisannya di tempelnya yang kono lho, tempelnya yang gandengan wis waku wis ilang.
Nengok pisan. Apa nek wong tulisan kok mlaku. Dadi Kuli ketoke kulino. tulisan iki nengkret. Kulino nek petengan nek tulisan mlaku. Karo nyekel mic. Oh, tulisan kok mlaku Iki cara main ngono tak jak dolan kowe mendina. Angger nguyu ngene sendur tak saki. Ngeng neng mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur nuwun Pak. Apa? Kula niku menungso senes pentol rek. Mas aku. Terus disaki. Menika Pak Nardi Nggih. menika bos tebu cah. Bagus. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe kalbu. kalbu. Pak Sunardi artinya apa? Sunardi. Asma kinarya japa? Japa? Kangge dedonga. Pak Su Nardi. Nardi. Apa? Su. Su. Mau ora ngomong sik to Pak. Banyak nang kene iki kowe ora tak jak omong-omongan kok kowe iki wong sembarang dadi kok. Lah mbok yo WA sik to. Kowe iki wong manjing ajur-ajer lho. Nggih, nggih. Aku ki paham lho uncek Sanusa iki saka Sanusi. apa Sanusi kuwi Sanusa. wonge iso ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi wong iki cara anune iki bisa andhap apa manjing ajur-ajer. Nggih. Atos panjenengan Pak. Amor yoga ya penonton ngantek bingung bedakne ndi uncek ndi yogane. Amor sing ngendang bingung bedakne ndi uncek ndi Kendange. ndi sing ngendang kaya. Oh, ndi sing ngendang. Amor slentem ya to ndi beda bingung bedake iki. Unceke ndi slenteme ngoten to. Terus amor wedhus ngoten to niku. Ndi amor wedhus. Kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini. Sapi mini kenek. Sunardi. Sunardi. Su. Kuwi sumeh piyayinipun. Nah, Kok iso ta kowe? lah sing ngajari ke jenengan to. Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Nggih, Rudi Su. Garong. Sumeh piyayinipun. Tegese dalam kata lain blater. Blater, grabya, Semana, temulur. ngaten. Nar. Kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetep bersyukur. Bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora Nah, lokak malah saya kebak. Kebak. Ora kelong malah mbombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis contone wayangan terus. Awake dhewe dalu menika alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, Terus yang terakhir Di di walang kadi kok beluk dem. Nah, di napa di niku? Diwi medi. Ayo asma kinarya aja. Japa. Jaya Mulya. Japa. Japa Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula, Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi Mas aku. Suwe ra pedhot kaya buta malah. Blangkon kuwi blangkon kaya dimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Didongake ta bagus. Ude Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi Wayangane ora bengi ki tok kok ya. Lajeng Tanggal 24 ya sih ana wayangan. Oh, Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Semoyo. Semarang. Pade Gareng Sumarbagya. Heeh, Mas Sumarbagya. Untung aku ora digandhengi karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Pak Nardi tansah ayem tentrem bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma Amin. Ugi Ibu Kasih
Mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lanjut. Dadi panjenengan menika piantun budaya kok ya. Nggih. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti 2 malam. Nah. Ngono. Tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kalih sinten? Aku tak kepengin ya kuwi pesinden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge cara anune wong iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup. Wong kaya sampeyan ki. Wong mangan lho, iki mangan lek ra 3 piring moh dek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Atik. Apa iki? Atik, Mumpung ra dalu bener. menika diseseni warga masyarakat Mboto kaya ngene penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Nggih, Ternyata kakak. wong Mboto Sidomulyo isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, anu sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Kene, Eka kene. kalih Mbak Kris. Nah, Ingkang aneh. putih piyayunipun. Lah kowe titan ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia ki sing nyelencem ngoten lho. Oh. None, none, ya. Rrr. Yo, toyo. Oe, ao. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Bayah Pak. Nyang apa ta? Mosok ya loro timene lho. Lah kowe saurane wong lanang sing sembodo kok. Lah, Wong kok- lanang ki anu le, ala tur menang. Bener. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Bener. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga jar masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya. Bokonge ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Kang Jajal. dalu Mbak Eka. Kenalan, Sugeng kenalan. Nggih. Kenalan ki aja ndingklu to le, ndangak to lah. Ndingklu piye to ndangak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih dangak ngeten lho. Oh, lah kuwi wis ndangak to? Empun lho. Lah wong ndingklu karo ndangak ora enek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Lho Mas. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Lah saking Blitar. Memang Saking enggak kesel, Blitar. ya? Anu tolong Kris Napa? tekekno pisan Kris Mas Nggih. aku. Mas Pra Mas. Mas aku yo kenalan Oke, yo Mas. yo. Lah kula yen mboten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blanga ngeten. Tapi Betul ya, Pak? Eh? Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. Ora